Please welcome Satria Kama Rogan. Selamat menyaksikan.
Sirotan kena mundur ana pamerangan ngupaya merdeka bangsa lan negara tatak ing palagan sumpah kasatriyan bekti jiwa raga sirna angkara murka rawe-rawe antas malang-malang utuh petaka durjana sirna nirwasana katidayan sakti satriya
Ridu mawon mengawur-awur tenggaran dengan jure Goma guru gongso Suara datang lerabu tulo Mora mantri kegetu ranggo Duranggo estir kata ingkang gojo layu
Awas, ayo. Ayo.
Luar biasa sekali. Penampilan dari teman-teman Satria Kamarugan Pak Jo. Iya Mas Jo. Iya. Sak Jose sak gaya-gaya sak pokoknya. dipol-pol ke Mas Jo niki. Nggih, wancine babak surup ki Mas Jo. Babak surup. Iya Mas Jo. Derek nyuwun idipalilah pangestunipun sih. Nyuwun idinipun dhateng para pepunden. Dalem sak kanca ngenipun dalem gegladen wonten mriki estu kirang trapsila kirang sobo sita nyuwun agunging pangapunten menika Mas nggih. Ya Pak Jo. Nggih, Iki simbah-simbahe wis teko kene. nggih. Ana ing sing manggon, ana ing jero barongan, ana ing jero jaran, pecut lan sak piturutipun. Nggih. Menika bareng-bareng ngramekaken acara hitanipun adik Dimas Niko Saputra. Leres. Menika sampun dipun paringi maneka warna raban, Nggih. kawujud kembang setaman, Nggih. jenang megono, ndok Jawa sak pituripun Lan dupa. kanggo lah iki bareng-bareng Nggih. keramekake acara wonten siang menika. Luar biasa gayeng sekali. Sesuai perkiraan Pak Jo, Iya Mas Jo. soyo sore soyo adem, penontonnya semakin nyaman, penarinya semakin nikmat dalam berjoget. Leres. Iya. Iki engko bar iki ana babak ndadi Bapak dadi. kabeh barongane metu Pak Jo. Iya. Iya. Jadi don't go anywhere, jangan kemana-mana. Oke, dikasih jalan, Mas Alvin dikasih jalan. Awas, awas. Iya, iki satu persatu mulai tumbang. Sing orjen rasane kepen tumbang ya Pak Jo. Arak medun ya Mas Jo. Jo medun yo. Saking ngantuke. Oh saka ngantuke jan. Ya Allah. Arak jongki barongan ro Mbak Ora. Sania. Aku ngonek joki barongan Rosania bahaya Pak Jo. Bahaya. Soalnya wong loro dikemuli wi lho. Heeh. Wong loro dikemuli kok ora ngerti ning jero iki napa. Iya Mas Jo. Bubuk, bubuk. Oh, Malah bobok. bubuk wong barong kok bubuk engko. Jare ngantuk. Kelidur iki Mas Jo berarti iki. Iki Awane jan- Sania meh bubuk wae kuwi. Ajak bubuk Mas ya. Iya. Membengi ngono takon turun nggon aku bocah-bocah ra gelem. Kamu bengi wis tak susul jam loro. Jam loro. Alah. Ora peka Mas Jo iki Mbak Sania. Wis didodak-dodok terus sampean. Ora luwe ngono. Heeh. Tangane iki lho mambu arem-arem. Ngece. Soalnya mau dhewe mangkat rene kan diparingi snack. Oh. Lah niku sing masak Yo iki. cateringe jeng Sania. Catering artis Indonesia iki. Jadi selain dia sinden dia juga menerima catering. Menerima catering segala acara apapun ya Mas. Iya, Ya. komplit pokoknya. Godap kan mubeng-mubeng astane iki. Iya. Wong wedok ngene iki jan ulet gembing ngene iki kudu dirawat, Dirawat. Heeh, ya diopeni di. rabene. Ah ya kuwi Mas. Ya. Iki janjane do nyalai kabeh. Aku janjane Riko karo sing ngebas. Sing kebas Bang Iya. Rudi we. Sing ngebas soalnya wis ngincer banget aku nek tak disiki ndak ngamuk engko. Heeh. Sing ngebas wis teles nanti ah. Ya, apane kuwi? Sandale to. Awake keringetan lho Mas. Iya. Iya. Wis iki ngalor ngidul ra karu-karuan. Luar biasa sekali Pak Jo penonton pada siang hari ini. Sangat istimewa. Semakin sore semakin meriah. Iya. Sebentar lagi kita akan melihat solah-solah para barongan. Ada Cindy, ada Santer, Iya. dan juga teman-teman tentu saja bersama Bopo Tayan, Bopotayan. Boponya Indonesia. P, Mas Wahyu lanjut Mas Wahyu. Yuk. Ayo, ada Bopo Tayan Tian yang hijau menyala. Ayo. Yuk, awas, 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 awas. Nah.
Mas Ado Ihir. Ada barong Cindy. Sopo kowe ora ngerti ya lo, sopo Riko. Ayo wae. Bolong lah. Ada barong santer, barongnya Indonesia. Ayo. Bareng-bareng ya, Mas Ado. Kudu Ihir. Yo, mumpung wis panas dilanjut medley. Perahu layar masih bersama Sinden Tremos Indonesia jeung Sania.